Innama yashkuru li nafsi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman. Tak paringi al hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener ing hikmah. Tapi zaman akhir manane kiai hikmah niku kiai dukun. Niku mun salah kaprah sembrono niku napa? Sembrono. Allah sifatnya hakim, hakim ku ahli ngekeki hukum sing benar. Nek hikmah maknane dukun bahaya niku. Kiai ahli hikmah maknane ahli napa? Dukun. Kriminal maknane niku napa? Minha iku setengah sangi hikmah al ilmu tawi ilmu. Ilmu iku ngerteni hukum sak mestine iku jenenge ilmu. Wa diyanatu lan saleh beragama. Diyanah iku beragama secara baik. Wal isobatu lan bener. Bener fil qawli dalam pengucapan. Wa hikamuhu ta pira-pira kata mutiarane hikmah iku jamak hikam jamak hikmah. Ana kitab hikam nih. Wa hikamuhu utawi pira-pira kalimat mutiarane sinten? Luqman iku kasiratun akeh maksuratun tur iso denukil, maksudnya akeh lan ternukil, maksudnya terriwayatkan. Kalau saiki terdokumentasi. Karena ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi sati Daud sedurunge kautuse Nabi Daud. Wa adraka lan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Nabi napa Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten? Nabi Daud. Ya dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi. Mergi tiyang ajam, wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng Nabi lahir, Nabi Daud wonten, dekne langsung ninggal dadi pemimpin. Fa khodalan ngalap sapa Luqman anhu saking Nabi Daud al ilma ing ilmu. Wa taraka lan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Iku nunjukno dari ulama bener umpama Luqman iku nabi kan datangnya Nabi Daud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pintere Nabi Daud teko langsung dekne napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa niki jelas ya mergo kalah kelas tetep. Wa qala lan dawuh sapa Luqman fi dzalika ing dalem masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa mergo dibutuhno masyarakat. Saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli, wis tak anggap cukup. Dadi aku nganggep cukup nek ditakdir dicukupi pangeran yaiku dengan adane Nabi sinten Daud. Wakila lan den dawuhna lahu maring Luqman apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi uta dine manusa iku syarrun wa elek banget. Kala dawuh sapa Luqman alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladzi. In ra'a lamun ningali hu ing ladzi sapa nasu manusa. Ora peduli mereka melihat musian ing wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia, iku elek-elek wong. Mergo niku ngrusak tatanan. Iki kula terangaken nggih, rungokno tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul iku tetep bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul iku penuh dengan ketegangan. Nggih, saya ulang lagi penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ngeten. Kowe nak kepen ra resiko iku ya aja wayo. Bojo sitok konaah wis ayem. Engko misale tukaran ya urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarane kan seru, napa? Seru. Tapi cara hukum, mbah kowe iso nglakoni mbah ora, muga-muga ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdol papat. Piye-piye mau, cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah, kecuali kenyataane nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno papat. Lah iku Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja. Karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare piro? 1000 ya. Rugen tau takok, berarti setahun ketemu pisan. Nabi Dawud itu kabare 100. 99, lha tambah sitok ngono bocah kok. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya ingin nolong wong lemah itu baik. Kalau nolong satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nolong tok demenan ora dirabi. Solusine dirabi, kok nolong tok rondo ayu mesti efeknya. Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh, angel temen wis full vulgar, wis model ilmune Rugen wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi iki cerita. Lah, Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi songo untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu udah prakteknya kiai-kiai Jawa Timur banyak bojone tetep papat, tapi sing tau dirabi 20. Kok sing loro iku cadangan, no? Sing loro kan dipegat-pegat angger bar di anak dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok nak sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetep kowe kudu ngakon. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, kok Kalijogo ibene kan silang-silang, mergo Joko Tingkir mantune iki, kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah, itu Rasul. Saya ulang lagi, itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Nah, sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ngono gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh ku dhuwur yo ora tingkatane, tetep dhuwur Rasul. Ya itu tadi, karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kowe ora janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ora iso nglakoni lah, aja terus janggal, kafir kena janggal. Kulo nu ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa, itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang tuh yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks. Karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal, berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, mau dibiayai, wedi sing asli mlayu, macam-macam lah, sebab itu kan macam-macam. Karena satu tambah satu tetap satu, karena lari lari satu kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, itu senake ning ndi ono delian barang. Tapi apapun itu, kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang itu baik, harusnya dua itu lebih baik, harusnya empat lebih baik. Kalau punya satu saja masalah, berarti empat lebih. Masalah kita hanya ngomong gitu terus. Nah, terus hukumnya piye, Gus? Hukumnya yang ngono iku. Ngono pokoke. Paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya yo. Misalnya kayak kula mulang, mulang wong siji ku apik. Mulang wong loro luwih apik, mulang sak musola luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak musola. Hukumnya ya wis ngono iku. Lah, terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukumnya. Nah, itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Ya, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodone wong zuhud. Tapi luwih bodoh kowe ya, maksudnya iki bodhone wong zuhud tetep luwih bodoh kowe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dikeki dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuap. Engko nang mbok contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim, ojo contohnya ojo partai. Partai iku wis bulet, padha bulet ya lah. Sing bulet maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten lilo, terus kadang mbek trahum ra roh wong, pokoke modele jadab wis kaya wis soleh-soleh. Iku nak dikei dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram, disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikekno bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ono wong soleh mau manfaatno duit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik pe demenan ra iso mergo ora duwe dhuwit. Gara-gara mbok 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan, mbok wong fasik jebule malah dinggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule dinggo keburukan. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al Azhar itu. Ada ulama Al Azhar menerima orang pejabat dolim, sodakoh, sing sitok nompo, sing sitok ora. Jare sing ra nompo, ulama kedonyan dikek dhuwit pejabat fasik nompo. Jare sing nompo, Kiai Bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasik, kemungkinannya digo demenan, digo fasik-fasik. Cekel kiai, soleh. Jadi ilmu mbek zuhud itu beda, Mas. Mulane kowe mbek aku tetep dhuwur aku makome. Mbah ya kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora roh. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Tapi cara prosedur ilmu itu dhuwur aku. Mbah nak kowe pas tikungan terus nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Gak sopan. Muride. Jadi nah, di sini ini mulai kayak ngaji be aku ben roh ngaji ilmu. Tapi kalau jangan anut aku, fasik kan. Tapi ra anut sembrono. Nah, ini cerita, ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manakibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Ghunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang madsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap, karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya madsus apa? Madsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopo madhab. Tak contohno begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal ijek urip. Ruhin mbek Mustafa. Ruhin niku tapi Ruhin gak sufi, masalah iku geleme mergo butuh dhuwit. Misalnya Mus, kowe saiki dikek di Abu Jahal, dikek dhuwit 1 juta. Kang Mustafa, aku loro jenengan kok unik, tak kei dhuwit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kei dhuwit terus diku tombok mbek Abu Jahal, diku tombok lah. Coba sekarang Abu Jahal make itu untuk tombok, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andaikan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Lah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau nggak kelasnya jangan niru. Kenapa para rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khomer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu lima yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Uhillat lanal ghanaim walam tahilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh mangan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, Nabi yang Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya lah tentara, misalnya perang sama Papua, Papua yang pengacau keamanan, bareng entuk celeng, entuk babi, terus dibalik, "Monggo, ini gadhahane jenengan," jadi sate meneh. Atau disita, tapi coba pangan babi. Nah, contohnya coba pangan, mereka haram ainiyah, napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya iku wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mergo nak mbok belakno wong kafir, monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nak dikeloni ruhin, kan terus ngelahirno cah keriting-keriting mukmin. Manfaat. Paham ya? Paham ya? Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad ala ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ono cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus ya, iki wae ruhin. Sing gaul celanan sini kowe Mustafa, dari tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah, penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten, yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni rugen tetap lahir mukmin. Senajan itu beling-beling tapi tetap mukmin. Kruiting pelayan tetap ning musola, wong bapake merbot musola. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Wong lagi lahir wis disebul kafir, diumbah mbek banyu kuning kafir. Cilik wis dilatih kloneng-kloneng duduk gereja misalnya. Nah, sekarang pilihannya, pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Bocah Nabi Musa. Bocah terang ora paham-paham. Wes tak terang subhanallah, subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halale ghanimah dimanfaatno sahabat utawa zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim, kualitas haram mbek halal apik endi? Apik halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku gawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, "Monggo gadhane jenengan beto wangsul." Ya digo jahat meneh, blok goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksud, paham? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. "Mboten hae, haram niku haram." Terus mbok sulam taufik ora ono. Sulam taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Mau cek muni Nabi Musa, Nabimu Nabi Muhammad sembrono kowe. Faham tak maksud? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara zahir nyaman yang soleh. Berhubung dunia syubhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak aja niru, nak soleh ngene iki satu niru Mustafa. Tetep kula lah setuju. Kula misalnya, nyuwun sewu, ono wong kafir nyumbang kula 1 juta. Saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu, kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, no? Kowe paham tenan to, ora, Mas? Dia gak ikhlas sampe ilmu ini, aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu, ilmu cocok ra cocok kudu mbok. Ditampa. Wes, saiki jawab kan, wayo ora wayo apa di? Apa wayo? Wes paham berarti dan. Tapi bahaya di kanggo kowe, wayo ora wayo. Bahaya wayo jawab apa dadi. Hukume apik wayo, tapi nek dipraktekno bahaya wayo. Lah, iku sing disebut فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. Tapi ya واتقوا الله. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Mulane ning Quran nak ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi, padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe Pangeran bi فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Ora iso wong mukminah sing wis saiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, "Gak iso, Mat, aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh." وآتوهم ما أنفقوا. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebatnya Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lah Luqman niku mau, nyun sewu, mau wong soleh. Tetep ilmune sak ngisore Nabi Dawud. Nabi Dawud senajan to ya rada aneh. Mana perang, berperang yo rabi, berperang rabi. Homan ke wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong-ngomong bijak itu kan mau ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak. Ngomong-ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih soleh, luwih adoh subhat sembrono. Ora oleh, nek ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume iku wis napa? Ruwet. Paham ya? Niki perlu kula sampaikan ben jenengan ngerti. Ya dadi halale, mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, ya Pak, transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah, oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari. Oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berupa uang yang. Oh, coba babinya loh, ya. Nah, babi kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana, disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah, itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. Tapi ya واتقوا الله. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ta ora mesti? Menawa kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Gak rencana ya. Balekno, dekne mau nganggo barange wong. Mungkin gak ngarah. Mbok balekno kan? Mboten, luwih ngalim berarti. Maksudnya luwih sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan fat. Karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena apa amat itu kok dihalalno? Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ning gone medan perang lho, kena sembrono terus nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir, ya berarti nambahi populasi wong kafir. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman, terus mereka berpopulasi secara besar-besaran. Yo repot mbok turuti terus yo. Tentu itu enggak sampai amat, tapi ya tentu itu enggak sampai amat, saya ulang, tidak sampai amat. Tapi misalnya nih, ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani ra sah. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan, kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet itu kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak, milih sing pokoknya fasakh apa? Harus apa? Fasakh, fasakh itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah, kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasek dan faseknya membahayakan agama, itu fusikha bainahuma, furriqa bainahuma, harus dipisahkan. Ini penting karena kalau nggak kamu pisahkan, nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Lah kok bojone piye dirabi Ruhin Mustafa. Tapi engko nek iki nang mafsadah meneh, sing bojo pertama mlayu. Ya digolekno liyane, paham ya, terus solusine di. Tapi apapun itu, kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo wala dhiror. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Nah, saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya, ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ya. Kita ini menempati di Jogja, di Jakarta. Banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa itu sok khusuk nih. Ngerono Belanda ini, monggo nih dalem jenengan, riyen sing bangun mbah-mbahe. Oh, itu soleh tapi biyen tuh jenenge. Soleh tapi apa? Enggak. Karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi, bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Nah, soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram, lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka. Sudah haram dipakai kekuatan haram lagi. Maka haram bersilsilah, ini jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Lah iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan to bijak, ya bijak sekali Luqman Hakim. Tapi kan nggak kelasnya dibanding ilmu Anbiya, dibanding ilmu Rasul, ya itu ndak kelasnya. Nah, kula suwun sing ngaji kula nggih sing khusuk-khusuk, sing saleh, ojo geman nyaingi ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo, wong mau ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kulo nggih nate diprotes, ya kulo sering diprotes. Kulo niku gumun sampe jenengan, kulo mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong saleh, saleh kok neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, ning kon wong saleh ku sibuk ambek awake dhewe. Wong aku ora roh kowe tahajud ta ora, kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Angel rasa kecangkeman. Sembrono. Soalnya aku tahajud kira roh. Lah ning ndi, Gus? Ya mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah jadi fitnah. Jadi eling-eling ya, kula suwun sanget ya. Pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane Rasul ku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mah nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nak gak adil, kafir ke bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Jengger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami. Dalam konteks Rasul, setidaknya gue gak janggal, sampai Nabi gue gak. Itu penting, cara penting sekali daripada kayak anut tulisannya para LSM, orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus gue nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama, terus nuduh Rasul poligami itu mergo hiper kafir kayak wong barat, kelakuan kok ngono. Utek kok eleke ngono. Paham, mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan, nulung wong situ apik menen nulung kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno ojo kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroku kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampe. Kulo duwe kanca lemu bareng wayah kuru tak takoki. Angger saiki takoki angger ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayah, jamin. Wonge akrab bae kula. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mbek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak. Dhisik sopan wong jenenge rong dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe sapi. Bingung lho, terus kuru. Nganti saiki ku. Ngerek sing nganti saiki guyon nek takoki diet iku yo. Wah ya cara. Diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih. Pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al Jilani teng kitab Al Ghulyan niku. Kenapa ghanimah itu halal? Padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram. Karena ini penyitaan barang haram yang supaya nggak dipakai haram lagi. Nah, nang ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadahan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kayak narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Jadi kayak celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno mus. Tapi nek kayak senjata mbok hancurno kan tabzir. Harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono apa? Kalau masih bisa digunakan secara halal, kalau tidak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun. Anisykur li wali walidaik. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anisykur li wali walidaik. An sedene kelakuan ewa kulna lan tegese ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anisykur lillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara atau kang wis paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga duwe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali ku dadi wali besar wiridane ngeten, tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada tiga kalimat yang kata para ulama, tiga kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya, jadi Sayyidina Ali nak dalu wiridane ngeten. Ya ini ada tiga kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini nggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak nabi tentu nggak bandingkan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi si anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang nggak tertandingi oleh siapapun. Sawangannya malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ora ono ngono iku. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap nggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan an takuna li rabban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wa kafani fakhron an akuna laka abdan, apa? An akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya. Kafani izzan an takuna li rabban Wa kafani fakhron an akuna laka napa abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketika menyangkut zuwiyat lanat dunya, misalnya begini. Rungono ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe Ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh, selamatnya itu enak, luwih nyaman kan, karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta, untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan, karena kadung punya. Jadi ngelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, gak ngarah takono Pangeran. Piye tak kai Alphard kok mbok sok nyombongi kawula aku, kan ndak ada gitu ora duwe Alphard. Piye tak kai dhuwit sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe dhuwit. Nah, makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat ankal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin mbek Mustafa kan gak tahu tersiksa gak mangan steak, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge steak. Nah, kaya kula nganti saiki rung mangan steak, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia, enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak ngono maksud. Nah, kula yo berjuang. Kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar maghrib mbek Lukman kok wayahe ngaji lek wis ra itu. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah, sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba, kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Gak perlu manuver sana sini, wong kowe ra ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan, wes melaku, status itu sudah jalan. Nah, Sofyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan ini diprotes, terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki Pangeran mbek ora, enak sing boten. Lah ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak endi wong tok nikmat mbek ora enak entuk, ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La balillaha fa'bud wa kum minas syakirin. Penting nek wis wani nyembah Pangeran kudu wani syukur. Lah, syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho, kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut, merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaan Allah merengut, sawangane kok gak rido mek kersane Pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin-isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, koyo ora rido mek kersane Pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah. Tapi yang eling kayak kok gak rido mek kersane Pangeran. Jadi malu, malu sekali. Ya pun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan itu nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Pangeran. Dadi wong makome macem-macem. Tapi ana terusane wa yabkuna sirran min khaufi adzabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang, tapi nak nangis iku sirron apa? Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng thoriqoh-thoriqoh di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al Ajmi, terus nganti dia Ma'ruf Al Qurhi, terus sampai kita, sampai Abul Hasan Asyadili dia murid Abul Abbas Al Mursi, Abul Abbas Al Mursi dia murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari, terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al Haddad sing aran Nasaihul Ibad. Terus kula niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatut Thalibin Said Abi Bakar Syatho. Yang mbak punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Faqih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha to Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi yes. Sing ngaji ya sanate do Mbah Hasyim, sing organisasi ge sanate dugi napa. Ya nglakonine mbok, nak sanate padha, nak nglakonine duga. Penting kula terangno nggih, dados jadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridnya tuku daging. Misalnya Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukono daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene. "Gus, ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000." Jare Abul Qasim Al Junaidi, "Ya wis, nak ngono Ruhin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengen tuku. Angger gak sida tuku ora dadi murah." Jadi wong sufi dhisik ku cara ngandhap iku gampang. Ya, jadi Abdul Qasim Al Junaidi nanti ngengken muridnya itu tuku daging. Muridnya balik, "Artone jenengan mboten cekap." Terus jawabe, "Arkhisu li, nak ngono gawe murah. Ngono iki mboten cekap kok kan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah." Mulane ya ngono iku. Ya pokoke ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya iku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. "Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengen mangan." "Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang." Jawab Nabi, "Enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? "Wa hal laka min malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita." Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan makan-makan yang tidak penting. Itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sodakono ning fakir miskin, tak sodakono ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sodako di masjid 200 ribu, ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100 ribu itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100 ribu itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan-makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang nggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sodakohkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sodakoh 200.000, ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sodakoh karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC. Tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita, yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa? Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang. Tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunanya apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ora wajib pinter, sing penting ikhlas engko mlebu swarga. Golek pintu sing guri-guri lah kan sing penting mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi, liwat apa? Ya soal ilegal liwat guri ilegal lah sing penting mlebu. Di kok ngarep ra sopan wong. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ke donya akeh mari hisab. Dihisab era dihisab enteng di. Enteng ra dihisab. Berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur. Jika ini nikmat berarti dikai nikmat apa dikai nikmat wis anggap ae ngono. Akhirnya sing dikai nikmat ya ono masalah hisab, sing dikai fakir ono masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anisykurli wa may yasykur fa innama yasykuru li nafsi. Wa man desapane wong yasykur iku syukur sapa man fa innama yasykuru ang mestine nyukuri sapa man li nafsi manfaat kedue awak dhewe ini man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedue wong dhewe. Wa man desapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa maka sak temene Allah ghaniyun iku dat sing ora butuh. Semuge manane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalam tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih, kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong Khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang, sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir, melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir. Yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknanya mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari nopo? Islam. Niku pun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten, ini rungono. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin, dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang teks-teks hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiro, pelaku dosa nopo besar, itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Ane mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo? Islam. Ini jelas ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Anisykurli wali walidayk, terus ayat wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin mata. Mboten kok ngafiri Allah, tapi ngafiri nikmat. Terus kedua, bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, bukan mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'asykuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, a'asykuru, bisa saja saya syukur, am akfuru, atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda apal, yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Wong ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede, kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji rata cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene, lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala in. Jadi nama-namanya yang ngeten tok, la in syakartum, kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora. Kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam yo kacung. Bar syukur kok langsung menculot ora Islam. Iku ngajine kiai ini sapa? Paham ya? Dadi wong ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener, sing ra seneng dhuwit, ono tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nak duwe ra apa-apa, tapi bangsa seneng iku wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku ya qaumit tabi'ul mursalin. Mursalin sapa? Ittabi'u man la yasalukum ajra. Jadi ciri utama Rasul iku rapati seneng dhuwit. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh, sing pantes-pantes urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae, aja diimani. Nah, kowe kan iman tenan, ora duwe dhuwit kukar kukur terus ra iso turu. Donya entek runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada tiga ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo? Syukur. Gini ayat niki wa mayasykur fa innama yasykuru li nafsi wa man kafaro. Terus Nabi Sulaiman apa? Liyabluwani a'asykuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa? La in syakartum. Lazidannakum wala in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo? Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darahe. Ndak seperti itu madzhab Ahli Sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu koyo tidak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo? Islam. Nah, trimo bodoh niku identitas wis biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah sih bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Wis terlatih tenan. Ya iku ora nganti kafir ya mau bodoni jeneng. Dosa ya mbon sepuro Pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisabane wong kafir iku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat. Tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa? Nikmat. Fa inna wa mungko sak temne Allah ghaniyun dat sing semugi an khalqihi sangke makhluk Allah, hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sun'ihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wadhkur lan ilinga sira Muhammad idz qala nalikane dawuh sapa Luqman Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman ya'idhu wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu. Dawuh ngene, ya bunayya la tusyrik billah. Ya bunayya hu anak ingsun, tasghiru isfaqin utawa lafat bunayya tashir sing krana welas. Maksudnya ngene, anake yo wis tuwa tapi tetep diundang ya bunayya, anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe wis brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang le. Mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih wis brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tasghiru isfaqin, ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula niku saiki wis tuwek wis kiai. Anggere isuk nu dereng tengene ibu takokno bahak ning ndi, wis sarapan ta urung, udah wis tuwa. Kadang nganti isin kula niku. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jadi wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula njenengan ngoten. Dadi wis ngoten. Mbok nak kowe mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan? La tusyrik billah. Malah mergo sebagian karo sego gak digoleki. La tusyrik ojo syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi iklan Allah la zulmun yektene zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik ya disebut syirik, la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa, la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum nopo. Mulane kritiknya saya Romdhon Al-Buti, kula riyen teng Sarang sing mucal Kubro Al-Yaqiniyat, kula riyen nate mucal Ma'had Ali. Kula megang kitab Kubro Al-Yaqiniyat karangane saya Romdhon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng Buti Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari sirik, tawasul kuburan jari sirik. Padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah. Sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnadkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter kafir, wareg bar mangan. Hen gak mangan neh, gak Gus. Kenapa wis wareg? Lah kok wareg bar mangan kafir. Mergo ngisnadno wareg ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdhon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, kenapa hen ngaji ngantuk? Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak duwe dhuwit? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mah. Mereka semuanya mengisnadkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. Kenapa? Hen, wingi keriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul, Gus. Kafir mergo ngisnadno fi'lu selain Allah. Dan aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duwe? Kersane Allah. Kenapa ngising? Sembrono. Jadi makanya ini masalah. Ya mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, kata kitab hikam. Andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amiltu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wis aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nak ra tak ewangi repot ndekne. Sembrono. Ya ora. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tau ngomong ngono, aku tak pikir mau Gus Bak. Sing dibutuh dipikir kowe lah apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa ya tahu ngono mikir. Aku seneng dunia pokoke dongane bagus basiat. Sawangane kan butuh. Dol dongaku luwih mandi timbang dongane dene. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ora ono ning atine, nek ora tak bela Allah. Kerepotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, muk saking seneng senengi. Lha iku disebut walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Ora ono Islam takoki, kowe gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud, Allah ora butuh sujud tem. Siti Jenar. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah di ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu nggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya, Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu, ya kalau ulama mereka ya damai, ya kejulukan biasa. Itu kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik, ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kaya Ruhin-Ruhin terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya apike ruwet ben nggo rame-rame nang donya, pancen donya nggone napa? Ruwet darul bala, pancen donya napa? Darul bala. Pancen donya beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai nggih, dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen, Allah iku mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Mulane disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nak ning kalimat do longgar, misale bar kenapa wareg ya muni bar mangan. Kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti kayak ngesnatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ono perasaan ngono iku ya ora ono. Ya mau omong ae napa? Omong wae. Ya mau. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, "Assalamualaikum ya Rasul," tak dongakno selamat. Nah ora, oh lara ya. Terus mbok mafhum secara intelektual ilmu mantek. Saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni "Assalamualaikum ya Nabi" ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono, goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni "Assalamualaikum ya Nabi." Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni, "Dek, kowe ku ayu." Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulane bener pacarmu wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah, nek omong wis ora ono gunane. Omong asli kan wis ora ono gunane, wong wong wis. Ya mesti gimana gunane wong nggawa waduk mending jeding rugen tak takok mending dihen badhe adus kemudian karuan moro jeding ya sampeyan adus. Ya sing cuma pantes ditakoki yo. Jawab. Masa moro jeding ape ngobong jeding kan yo lucu. Masa jeding ape di obong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae obong wis ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Iku mau kowe misale seneng pacaran terus muni, "Dik, kowe ku ayu." Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng, kowe kan ya moh ngomong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale meniki den ping ngising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing apik ngising ya ora rugen tok. Lha kowe muni pacar ayu, sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Jadi iku mulane cara ilmu mantek ya, boleh balen ya, innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok, ora kok nak tak bela Allah. Wah, yo kafir kowe leren. Yes, pokoknya angger seneng mesti ana ekspresi. Ya yes, ngono tok, ora kok diterus-terus to, paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek Pangeran. Apa Pangeran ning isor nganti mbok sujudi? Ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng wadahmu, nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur, man nak donga. Ya nak contone donga, lah nak sujud. Terus kemene Allah ning isor. Ya ora ono ngono-ngononan. Pokoknya kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin Allah fi makanin uluwiyyin, di tempat yang terhormat, kita donga menengadahkan tangan kelah. Ya sing ngono tok. Wes di luar iku wis ora ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ila huna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ya ana sing diomongno. Misalnya kayak madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti kayak sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantas ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mbek kiblat, tunduk mbek Allah, mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora roh. Kabeh anggar salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarap. Wong karuan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi, sesuk sing takoki mangkel piye? Mengarap. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel to ora jawab? Mangkel karena omongan itu sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok, "Ya ning ndi iki lho?" Ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate, iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Apa ning ndi mengarep. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditampa. Senajan to bener banget, ra trimo bener-bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Mulane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. "Ya Allah, kenapa Engkau tuh hanya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan Engkau, mendekap Engkau." Mergo dekne saking senenge Pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok Pangerane wong akeh. Sajane Pangeranku tok. Saking senenge, kenapa Engkau tuh hanya orang. Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Nah tuh, "Ya Allah, kenapa Engkau tuh hanya orang banyak?" Nabi turu iku gak iso turu, gak wani. "Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama Engkau." Kowe wong tunggu ngono kan ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nak Rabi'ah Adawiyah selangar tenan nak ndonga. Wali tenan. Masyhur dene wong dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah. Lane jare Fathul Mu'in niku Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nak Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis koyo Hasan Basri. Sing wedok koyo Rabi'ah Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele. Kuatir perilaku wong sufi ditiru. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Mbek uplek obor kan takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, aku padamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, piye swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelantara. Iku sembrono ta utek elek ini. Kowe nyembah Allah demi swarga artinya ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono kae. Wah, ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula obong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan mlebu swarga iku ya bukti mahabbah. Kowe kan iman wis dikandani kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong pancen ra paham. Paham sing penting omongane bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah sing penting. Mergo nak omongan iku bener ya kaya mau kowe takoki wong kok ngguri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Marodi mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mangkel lo. Ngono iku mangkel lo. Mulane ki nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Ya jan anggere wong ya nggo tai ngalor ngidul. Nah, mulane nak seneng jare koyo apa permaisuri, tapi nak lagi gedeng upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel to ora? Gak omongan iku bener ta salah? Mangkel to ora? Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah roken wis keseringan apa ini. Tapi kan omongan bener. Nah, mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kene kitab tasawuf satohatus sufiyah. Satohat itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng ngene kitab-kitab kan wonten niku masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetep ra mandi. Padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, "Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi?" Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul, gampang tuh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jare pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sapa, aku adu-adu. Pangeran ya lucu. Aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ki. Nah berarti gak mandi terus, ora mandi wong tetep ana sing. Nah, tapi solusine ngene wae. Kowe methuki kawulaku jenenge Barah. Pethuki iku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi Barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa goleki ketemu ana cah ireng elek. Ireng mau jenenge bar. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta Barah, Barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, ini sama, padahal ora tau kenalan kan, ora tau SMS-an, ora tau kenalan, tapi ini binurin nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon Pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare Pangeran nak ora kowe ra mandi. Dungane iki elek, elek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ora nurut jenengan nganti ora ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun tek nganti ngirit ra ono udan? Elek banget. Iku aku apa pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan entek nganti jenengan irit ra ono udan? Jadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tukane elek banget. Ambek Nabi Musa apa napa? Dijotos. Perkara ini melanggar fikih cara napa? Melanggar fatwa MUI lah cara napa? Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa jotos, Allah jawab ngoten. Ojo sa, ini guyokno aku sedina iku salasan apa? Mar. Jadi dia nak ngumpat iku. Lah soal mereka maksiat, maksiatnya mereka itu tidak madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora diakibat ning jenengan. Ora diakibat kok jenengan pikir. Ben nak wis wong maksiat ora madoroti jenengan. Wong karo dene jenengan sugih udan ra bakal entek kekno udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan sik, ora ono kabeh. Wong kekasih Pangeran menangan, kowe suwan sik ora mesti mandi. Nah, tapi yang seperti ini tuh ora kena mbok tiru. Ini jenis syathahat, syathahatus sufiyah, yaitu kayak Robi Adawiyah, nama syathahat, syathahat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong nggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi napa? Mahabbah. Ya mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa Engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah la taqbalu syirkah, karena cinta itu gak nerima dibagi. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong akeh. Pangeran wong akeh jek ora oleh sembrono. Wah, tapi dia gak kepengen cintane pada Allah direbut wong. Jadi cara Robi Adawi kok jek urip menangi ana wong sing seneng Allah kaya dekne ora trimo. Ojo, iku wekku tok. Nah, kowe tenang ae, Pangeran seneng wong akeh tenang ae. Dasar rapati Roh Pangeran dipek wong wis tenang. Mestinya ana wong istighosah kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan lho, sembrono. Makanya cinta meneng Pangeran itu bahaya, cek perlu di Mestine walladzina amanu asyaddu hubbal lil. Mulane kula suwun nggih ampun gampang ngafir-ngafir tiyang, pun panjenengan andel kula nggih. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman, tapi ngafiri napa? Nikmat. Gini ki ayat wa may yashkur fa innama yashkuru napa? Li nafsi wa man kafara. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas, misalnya teng mriki wa idz qala Luqmanu sateruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun azim. La tusyrik aja syirik sira billahi iklan Allah inna syirka sak temene syirik la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Faraja mongko gelem balik sapa faraja ilaihi wa aslama. Kula mbuh istilah kok faraja. Faraja mongko balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilaihi maring abihi ay ila dini abihi utawa ilaihi maring Allah berarti gelem Islam niku sami ya. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnuhu wa alami wasuna insan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.